cerdas. Nek jagung tinggi pergi lagu apa? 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 Jagung tinggi pergi lagu. Apa kuwi? Nah, jagung ki apa? Jagung ki apa? Nek tuku kayak brondong-brondong jenenge apa? Oh. Corn. Heh? Corn. Corn. Nah, nek wong dhuwur apa dhuwur? Long. Tol. Lek longi panjang, tol. Tol. Gagah wis lah. Loh, kok dadak? Wah, ora tok blusokke aku. Jagung corn. Nah, tinggi, tol. Pergi. Wis cetha kuwi, loro kuwi wis cetha. Pergi. Go. Lagu. Sing. Song. Oh. Nah, berarti apa jagung? Apa jare pinter bahasa Inggris? Lisa cangkem elek. Jarene pinter bahasa Inggris. Foto barang. Kancane aja mlebu mobil ming kali Bali ngenteni Elisa foto. Iya. Wes wong edan barang njaluk foto ya. Lo kan tidak memandang bulu. Iya, karena sudah dikerok ya tidak sudah pandang. Bulunya, iya. Iki sedekap niki kula ajeng apa? Sekedap kula ajeng ngaturaken keping setunggalipun sugeng dalu. Keping kalihipun sugeng Natal kagem sedherek ingkang ngrayakaken Benengke wae. sugeng Natal berkah dalem. Amin. Ingkang keping endokipun Ora arep tak benerke wis sak karepmu. Arep ngendok, arep nelek sak karepmu. ya bener toh, tigan kan endok. Kaping tikanipun, tikani endok. Dadi kenapa dadak tiga ya endok wae. Sing do ngerti kabeh. Masuk. Mening, Pakno. Mening, apa bening? Mening ki bagus. Oh bagus, bening Pakno. Heeh. Ingkang kaping endokipun Yes, ngaturaken sugih pepanggihan malih dene rencang-rencang saged pepanggih setunggal kalih setunggalahanipun. Terus ki maksude piye kuwi? Maksudnya ki alumni bisa bersatu lagi, berkumpul jadi satu, ketemu meneh balung-balunge. Iya. Apa nemoke balung pisah apa sih? Kowe iki nek ora iso basa ki mbok rasa basamu rasa angel-angel. Wah ya, Nglumpukke balung pisah, nuntumke daging sing renggang. Wah, kok apik banget to baleni, Pak. Ngumpulke balung pisah, nuntumke daging sing renggang. Nguntulke daging apa sing renggang? Nuntumke. Oh, nuntum. Nuntumke kaya dikraketke ngono lho daging sing renggang. Oh, apik tenan. Ngumpulke balung pisah, nuntunke daging sing renggang. Nah, ngono kuwi. Dadi kumpul lagi. Rukun meneh. Tur dasare para alumni-alumni iki duwe semboyan nek wis teko nang SMPPL iki rukun bersama masyarakat sekitar. Iya. Ora mawas kepercayaane apa, sing penting nyawiji rukun tetunggalan. Nggih, luar biasa dengan hati yang tulus. Waduh, carine ya mau. Wah, wis ora nyambung iki. Iya ora nyambung piye? Terusno kowe iki tak ujolemu basa engko nek kleru tak penerke. Iya, aku ra iso basa Jawane. Tulus apa basa Jawane? Ikhlas. Beh. Lah ya tulus ki ikhlas. Lah iya. Berarti ikhlas kanggo rasa ingkang ikhlas. Nah, ikhlas ki ya iso dijukuk basa Jawa ya ora apa-apa. Oh, injih. Oke. Pon iki? Ayo wis gak arep ngopo, arep nglekar ya sak karepmu. Nembang apa? Iki nembang mau kan wonten pamundutan kathah. Sisa-sisa cinta kula mboten saged. Mbak Ayu saged, Mbak Ayu. Ya engko kek Ayu wae. Menawi sine terus wau wonten ke napa? Kembang Rawe wonten, Caping Gunung sampun. Nggih. Berarti Kembang Rawe. Ya, ki bener mboten wau. Susuran awala meneh tak wacane engko ndak ketinggalan. Nggih. Matur nuwun awit ilmu ingkang kula tampi saengga saged migunani dhateng sesami. Katur ing ngarsanipun keluarga ageng SMPPL 1 Mboro tahun 84 Parjio Kalijeruk Gerukan Moyudan. Oh iya, nyun lagu Putra Nusantara. Ya, ngono diaturake mengko. Nggih pancene nek ngono mesti kelingan ya Pak nek
nek apa kelingan karo gurune wis tau dinehi ilmu ngono ya kudu ilmu ora bakal ilang iya wis ora bakal ilang selama hidup iki mesti bakal ana terus nggih kula nggih ngaten riyen SMP niku nggih napa nggih wonten kejadian sik kula kemutan kat dugi samenika apa ya niku tentang guru aku kembiyen can marake mumet guru Pak Mergane? Aku takon Pak Guru kenapa aku kudu sinau matematika terus lah yo aja kenapa jajale Pak ya dienggo sangu ilmu sok nek dadi apa pemborong kan hitung-hitungan cepet ya rong mesti kowe pemborong apa ngitung logaritma terus ngitung Pitagoras ra penting to kaya aku arep nyinden ngopo mbiyen aku sinau Pitagoras logaritma ya ora heeh aku mbiyen takon ngono dosen guruku ya mumet li arep mangsuli wah bocah iki siji marake mumet sidane aku dine soal Pak dine soal apa dine soal matematika kon garap soale piye garap ya soalnya mumeti ngono kae nyoh saiki digarap bahasa Indonesia sekarang dikerjakan dalam waktu 1 menit ya dasku buyar nesu-nesu aku nggak bisa lah Pak ngerjain segini terus dikerjakan dulu tak baleni meneh setebar pira dinai waktu wes sekarang dikerjakan dengan sabar dan cermat bar kuwi ngerti ternyata sinau matematika kuwi dinggo melatih kesabaran karo kecermatan dan ketelitian wah guru cerdas ya kaya ngono kuwi elo SMP kaya ngono ya Pak aku SMP aku matematika iki 9 aku SMP tenane tinggo cah 3 dibagi 3 berarti 3 ya diporo aku ya SMP kok pinter iki anggere muni ndelok jadwal ono matematika nu rasane kaya kecemplung neraka kae lah ya arep mangkati awake wis panas kabeh wah iya ngono ya nek Inggris aku pancen ya luar biasa iso bahasa Inggris Pak ya little oh little nek selamat pagi good morning selamat malam good night. Begini cerdas. Nek selamat tinggal. Goodbye. Wah, gini cerdas. Nek jagung tinggi pergi lagu apa? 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 Jagung tinggi pergi lagu. Apa kuwi? Nah, jagung ki apa? Jagung ki apa? Nek tuku kayak brondong-brondong jenenge apa? Corn. Corn. Nah. Nek wong dhuwur apa? Dhuwur. Long. Tol. Lek longi panjang. Tol. Gagah wis lah. Loh, kok dadak? Wah, ora tok blusukke aku. Jagung corn. Nah, tinggi tol. Wis cetha kuwi, loro kuwi wis cetha. Pergi. Go. Lagu. Sing. Song. Oh. Berarti apa jagung? Jare pinter bahasa Inggris. Lisa cangkem elek. Jarene pinter bahasa Inggris. Ya ora maksude aku kan apa? Nek luar negeri wis ora pati bingung dadi omongan karo petugas-petugas bandara iki. Apa jenenge aku mbiyen ning pesawat ya bingung takoni. Anu wedi, excuse me ngono. Aku ya yes, aku tak ngomongke. Kon maem. Oke, dhek takoni. Rice or noodle? What aku? Rice or noodle? Nek rice aku ngerti. Noodle ki apa ya? Aku terus takon. What noodle? What is noodle? Long. Long. Tur lemes. Yes. Langsung dong aku. Dadi dawa ning lemes. Kuwi bakmi. Oh iya. Noodle langsung ketemu ya, Pak? Langsung ketemu. Iya. Ayo angel ya, aku mbiyen kono di Paiko e. Ya. Duwe kanca londo kono nek cak jak dolan pokoke kowe nek nang kene nek ora basa Inggris ra aku ora arep wangsulan. Waduh, ayo sting pletot ra karo-karuan ya wis ben. Iya, monggo apa jenenge tata bahasane ora pas nih ya wis ora apa-apa. Ha nek kowe iki S2 ya mesti wis aku wis percaya ngelmumu wis sesuk calone arep mlebu ning dokter. So nek Amin. Lah jare arep mlebu dokter golek gelar. Iya, iki nglumpukke. Ya ben sesuk ki Pak Seno bangga. Duwe sinden dokter ya bangga. Nek ya ora aku ya ngisin-isin ke aku, wong arep tok nggo garan lem war ngece aku. Sindene dokter kok anu dalange lulusan SMKI. Wah. Loh, sing penting kan bos. Iya. Dalang SMKI ning bayari dokter ora gleleng.
iya, ora masalah. Gleleng kok. Iya. Sesuk kowe nek dokter kuliah terus ora nyinden. Yo nyinden. Aku kehilangan mata pencaharian. Tetep nyinden beres nek dokter iki rada gleleng parah kudu kuliah ben dina. Oh, iya. Tenan sengkleh uteke. Nek dokter ki kan nganggo utek kiri, nek nyinden kan nganggo otak kanan. Nah, kuwi kudu balance, kudu seimbang. Iya. Ya mesti nganggo. Kok nek utekku gede sebelah, kok ndasku gede sebelah, kowe leh sapa iki ngono aku ra sida. Ya ora apa-apa ora. Kuwi dokter. Nek sing apa rambuté rontok dhuwur kuwi ahli apa? Rambutnya petak yo. Budak dhuwur. Petak no. Kuwi profesor. Ah ora. Apa? Kuwi ahli agama. Wah, kok sakit? Hubungannya dengan yang di atas. Saking kerepe hubungan dengan yang di atas ya. Rontok rambutnya mburi apa? Apa nek mburi? Ahli sejarah. Kok iso? Mikir masa lalu. Ora ono sejarah mikir masa depan ki ora. Oh, lah berarti kowe rambutnya sing mburi ya ora ono ya? Ora, iki mikir wayang terus aku. Kan masa lalu. Nek tak buka pancen buta mulus kae. Iya. Nek rontok kabeh. Nek rontok kabeh gondol tenan. Kuwi gejala stroke. Ora ahli ya, Mak, ora ahli. Yo, ditaturke Mbak Elisa nembang apa? Anu, napa? Memanismu hangu jiwat. Apa sih jenenge kuwi judule ne? Memanismu. Sinom grendel. Apa? Sinom grendel. Grandel. Oh, grandel. Grendel ki nek dienggo nyencang tangane grendel. Oh, iya. Nek dilangi ere mlentrung. Heeh. Kok mlentrung? Grendel dadi gendel. Tok warai. Apa kuwi? Mlentung. Nek dicokot nyamuk kae berarti gendel. Heeh, bener wis. Rasah terus ndak tekan dindi. Ha iki cahe cangkeme lecek iki. Oh, lecek. Apa-apa diomongke tenan ya. Iya. Memanismu hangu jiwa. Natalan wingi kowe sing nakokke lho, Sa. Lho, Mbak Elisa kok anu Mbak ikut kemana Pak Seno pulang? Oh, ke Sulawesi. Enggak. Kemana? Ke Trawono. Lho kok ke Trawono? Ah, bapakne Trawono, mbokne Sulawesi. Trawono. Trawono. Agawe ru citing kale lara Ya iki duwite sik tampane sing saka iki mau sing nyuwun lagu. Sike tenanan ra. Tenanan kok iki. Alhamdulillah puji Tuhan. Matur sembah nuwun nggih Pak Seno salim sike. Ah. Dinggo daftarke dokter. Walah. Alhamdulillah. Duit 300.000 nggo daftarke cukup formulir. Ha iya. Ora apa-apa. Oh iya tiwik rung tak kei mau anting tak kei nyawiknya. Ya ndak penjap-penjep. Nggo tumpah susu. Mula kok kit mau anggere aku omong kok ngono. Ora ngerti karo ngene iki. Ngono kae. Apa to iki aku kaya disendu. Ngode. Disendu. Iya. Lara apa kang si Eno upama munduta rokmi tertentu tak ibarat wong nunggu
tanpa welas ing madyaning jala temah gonjing hanggenjong ning pagu lingan tibake apa Elisa niki kator niki bapak ibu saking Lampung nyon Kempang Rawe niki mboten salah nggih Kempang Rawe ya wis ora apa-apa ora arep sing ngrungokke iki radong titik katempot cecelepe Cemeriti. Ya, mangga. Di anu wiwiti saka kendhangne no. Ya, ndeleng. Dundung tak ndung. Ya, jogeti sa. Ya, bocah iki nek joget energik. Dek ben kae nganti tekan sumur barang e. Heeh, tak goleki Kembang Rawe kok ilang ra ono sing nyanyi iki, Bul. Neng sumur barang nimba. Ayo embo ayo. Ya. Koko belum jiwa langgaji jiwa langgaji koko belum kok ame-ame belalang kuku-kuku siang makan nasi kalau malam minum susu perawan rasane enak tenan susu rondo
banjur ngomong Mas Gek menungso apa iki ya? Ya matur nuwun kok mewah. Iya. Mesti lho, mesti kuwi kok metu ya nak. Iya. Aku dhewe ya ora krasa kok ya. Ya. Matur suwun ki mau, Mbak. Wah, aku seneng anggere eneng anting iki jan. Nyekel mic lho. Yo. Wae. Luput. Aduh. Terus dicekeli dhewe lambene. Iya. Karo kendangane kompak ya. Iya, ya pancen kudu digayengke ngono kuwi ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Iki mau kembang rawis diaturake no. Ya, isih eneng apa meneh. Wah, pirang-pirang iki saka penyanyi Mas Bambang Margono Korea. Ya. Sing gara-gara nyuwun lagu Selendang Biru. Sing limbukan nyuwun lagu monggo sak kersane pokoke kanthi atur utawa ucapan penyanyi Pak Margono saka Korea ngaturake happy birthday, selamat ulang tahun buat Korea Jember Community yang ke-8. Yo, mbok menawa piyai-piyai Jember sing nang Korea kono duwe paguyuban jenenge Korea Jember Community. Oh iya ngono ya Mak. Iya. Diaturake ya mengko wis diponto-ponto nyok sisa-sisa cinta engko Mbak Ayu. Oh iya wis pokoke kan nganggo jatilan ya ora apa-apa ya malah apik no engko ya apik mesti dangdut ning dilmung karo icik-icik ya karo icik-icik karo suling. Oh iya suling ya tabuhe diresiki sik tabuhe tabuh apa tabuh suling. Tabuh suling ki cangkeme padake. Ayo diresiki nggo tisu basah mung ketok meling-meling. Heeh. Matur sembah nuwun. Ya saiki sapa sik iki? Mbak Ria sik. Ya. Ya ana pamunuhan lali janjine iki nak. Ya diaturake Mbak Ria Pamungkas. Heeh. Monggo Mbak. Kok malah njukuk wedang omik. Nggih, alon-alon. Ya. Iki asline saka Klaten. Oh ya, ning saiki lenggahe ning Condong Catur. Oh ya, Mbak Ria Pamungkas diaturake mengko bar iki terus Tatin. Ya. Bar Tatin ku terus Ayu. Ya, terakhir nggo panutup nggo ngusir para jin setan pribrayangan. Prastiwi. Ya. Ae nek ora didunke limbukan ki godane akeh no. Iya. Padake ingkung wae. Monggo Mbak dipun bawani napa Mbak Ria? Nggih, sakniki. Hah? Sakniki. Jeng kemis. Iya. Wong lemayangan saiki kok dadak ngendika saiki lho. Ya. Dibawani napa sik mengke terus tibake lali janjine. Ya. Monggo.
Suarane tipis. Nah, ya karaktere dhewe-dhewe. Elisa mau apa nyentak wong lanang iso setruk sakal. Iya. Lah mulane ora tau ndeyang bocah kuwi. Yange ra betah suwe. Wo to. Telat keterke nyinden ngono. Kepiye kowe telat tutus. Wah, ngoplok awake langsung wis ora betah. Iya. Nek Mbak Ria iki halus mulane suarane rada keder-keder piye to, Nak? Iya. Monggo Mbak Ria katuran nembang Injil. Kan Matur sembah nuwun. Wah, nyenengke ya. Kedere iki lho, Nak. Iya. Monggo. Nyangkeng pokor kanca nane gleleng tenan. Sopo, Mak? Kuwi lho sing nyuting. Lah nyuting kok udute ra diculke ngono. Bocah iki ngrepoti. Dari bocah iki ngrepoti. Sandang lawan pangan. Coba Mbak rada bengok. Sampe nek bengok suarane apik asline. Aja diemane-man, aja tipis-tipis metu aja sithik-sithik. Penak tipis kok. Napa? Penak tipis. Mboten. Sampe nek wis ngrasake metu mak glogok ngono mah. Apik suarane. Iya. Niku pelatih paduan suara kok. Mbok benjing kula dilatih. Napa? Mbok benjing kula dilatih. Anu kok kula niku nek njupuk murid lanang-lanang tok mawon. Lah napa kok mboten? Wes wedok niku kan masalah mun mboten. Ah mboten. Nggih. Anggere gurune mboten masalah mboten napa-napa. Aku gurune niku seneng golek masalah soalé. Aku kuwi sing kowe nek anu ora usah ngeplak to anarkis ngono jeneng. Dagelan kok marai gagar otak ora. Lah kuwi ngeyel kok mangga. Dugi pundi, Pak? Dugi nganu Kali Bawang. Niki lho bawane niki. Oh, bawane. Ana isine. Pun isi karepmu ora karep. Aku lho ya lali wong kula ya ora ngecake kok takon iki tekan ndi. Ya iku. Ya iku ya kena iki ya kena. Nggih. Penake pundi? Sing iki. Pundi? Delok. Iki senengane ora. Ya iku bagian ngaten. Ya iku bagian nipun. Ya, iki nek gelem diolah. Dadi olah vokale iki ning segara. Oh. Anggere esuk kae karo ben awake sehat kae o ngono nang segara. Jane nggih empun, ndak esuk niku empun. Empun to? Pun ngoten niku. Pun ayuke o. Nggih. Sampeyan mboten ayuke o. Ming iu tok ya. Oh, jenengan niku. Ayo ora dadi suarane. Niku kudu huruf kabeh. A I U E O ora ming iu tok. Monggo. Sajake pengalaman jenengan iki. Aku lha kulino olah swara. Kudune nek latihan kaya teater lho. A I U E O ni ben esuk. Ben napase dawa. Ha sampeyan ming I U E
Monggo. Wong malek sabar Rimo Monggo Mas Donkau. Denko kok Donkau. Yo. Hey, yo sing. Ho a. Ho a. Ho a. Ho a. Iya. Masuk.